video kak aja nih pak. Tanggone bayu sekak. Terima kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload video yang bermanfaat dan menghibur. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Masih kuyoni ya mas. Gak apa-apa pak. Apa? Nice job. Lanjut dong pak. Salam kenal. Sokon di kui. Malang pak. Malang. Oh salam kenal dari Malang. Tenggone. Bayu sekak toh. Bayu sekak wow. Yo bayu sekak kan wong Malang kui. Iya gak aja nih pak. Tenggone bayu sekak. Nek rek. Tonggo. Piye rek? Dulur. Salam kayo karo Bayu Sekak yo. Salam kanggo Bayu Sekrek, Bayu Sekak. Tak tunggu nang Semarang Bayu Sekak. Kapan teng wonge teko rene? Bayu okay. Sekak, Bayu Sekak. Iki tanggamu nek kene iki Bayu Sekak. Halo Bayu Sekak. Lanjut to Pak, soal tadi Pak. Eh? Iki kancane ndik mau iki paling. Selawatan. Eh duet selawatan yo. Oh iya. Eh? Ayo. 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 Salatullah salamullah. Ala ayo. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kul oke, bagus banget. Alhamdulillah, alhamdulillah. Semoga diberi kesehatan, diberi keselamatan. Semoga Allah merahmati kita semua karena selawat akan diberi kerahmatan kepada kita. Diberi berkah yang mubarak karena selawat adalah memuja mencintai Nabi Muhammad Agung sallallahu alaihi wasallam. Iya. Tanggone Bayu sekak cah ngejak selawatan. Hei Mas Bayu. Mas Bayu sekak iki lho kanca tanggomu ngejak selawatan. Piye Mas Bayu sekak yo gelem selawatan. Tanggone Mas Bayu sekak iki. Mas Bayu Sekak nah, wonge Semarang kok iso basa Jawa, Pak? Eh? Semarang yo Jawa, Mas. Sampe ning Semarang kok iso basa Jawa. Semarang iki yo Jawa. Nah, kan biasane ono basa dhewe, Pak. Yo. Biasane ono basane dhewe. Basa Semarang yo Jawa isih. Hmm. Isane dhewe piye padha wae, Mas? Beda, Pak. Kudune piye to? Enggak, tak kira beda. Ora padha wae Jawa. Cuma bedone sithik-sithik tok ono. Wong padhane basane wong Kediri yo. Yo beda, Mas. Nek wong Kediri iki Kediri basane kan wis Jawa Timur to, Mas. Iya, Jawa Timuran. Nah iya, Jawa Timuran ini bosone. Terus ini kona piye? Eh? Terus ini kona piye bosone? Ya pada bosa Jawa. Cah-cah. Iya cah, piye? Kok dua ya? Kue lagi lapong.
Ya berarti dadi opo kowe? Ono cah-cah iki. Iya cah. Ono cah-cah iki basa Kediri, Blitar kuwi. Daerah kuwi. Enak coy, tenan coy, mari gini coy. Tadi lapo iki, Mas? Hah? Iki ngumpuli. Kumpul nang ndi iki? Enggak peteng-peteng iki. Ya biasa, sak kampung. Umak dia randi, Cak. Randi. Malang. Malangnya daerah ndi, Mas? Panjen, Pak. Panjen. Bener kan tanggone Bayu sekak ya. Sesone Bayu sekak roh video iki ben nganu wonge. Ben ngekek roh tanggone iki Bayu sekak. Mas Bayu. Iki lho kancamu, kancamu tanggomu. Tanggomu ketemu aku Mas Bayu. Kan subscribe ya videone. Jelali subscribe. Subscribe ya.